Montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki lek nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Ah. Montok. Ah, muntuk. Montok. Muntup ki arep metu ki muntup. Nek apane sing metune? Kok sik iki tak omongi basa Jawa ki nek muni muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Tapi nek muntuk loro berarti nek arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Isi podang golek isi podang kuning iba bunga Dinggo penyemangat anu no. Loh, tanganku nanti no. Tanganku nanti. Wah iki. Napa to? Hei, dagelane Sri Mulat biyen. Yo, monggo. Engko nek wis nonton Pintu Langit iki bakal ngerti kebesaran Tuhan. Yo, menciptakan alam tonton saka dhuwur. Kang nyipta langit bawana. Lintang bulan suryane iki tipku melip tutulan walang atok nyo wacanane nyo ayo kuwi sing ditembangke yuk pintu langit kang winarno ya monggo dikon nembangke karo Mbah Tukimin. Oh iya pengelola monggo ya 2 kali kuwi heeh alon-alon bae pintu langit kang Monggo Mbak Ayu. Ayo. Nggih, Pak. Alon-alon niki jumlahe 9 nggih, Pak. Apa? Nek 9 niku dandang gula biasa. Oh, aku iki Mbah Tukimen kok muni sinom.
Ya wis paton diwaca ora apa-apa diteruske engko rek anu di wis bebas wae diawur wae ora apa-apa wis. Nek songo ki dandang kula, nek sinom ki ora songo. Iya. Pira kuwi diitung sik. Diitung sik soalé Mbak Tukimin mbok menawa ya le nyerat kleru apa piye. Yo. Ya anugrah saking diwaca biasa wae. Yen kan diwening Cekap bener berarti. Kedua ya mergo Mbak Tukimin ki le ngripta ya ora ming sembarangan ning ya nganggo dipenggalih nganggo dipikir tenan ya ngono ya Mak. Dinggo penyemangat para warga muntuk bab destinasi wisata pintu langit dina. Iya. Ya. Kedap nggih Pak? Memahami. Iya, tutup paling. Oh, nggih. Was
Tondo setya mrengsang Sembah nuwun Mbah Tukimin sampun maringi cakepan sinom tentang destinasi wisata Pintu Langit. Wah, luar biasa. Menjenengane mesti baut nyang budaya ya no mestine. Ki mau sing tak waca nganti tekan anu bait kedua ya Pintu Langit wis pratela katon endah ngangeni sepot-sepot wis tinata kanthi lambang kraton nagri tandha setya mringsang aji kraton Ngayuja adiluhung prawarga hamung samekta cumadung dawuh sang aji dhateng Bapak Gubernur Sultan Ngayuja karipta dening Mbah Tukimin. Oh iya iso ditokke nek pas wayangan-wayangan iya minggu nek wayangane ning destinasi wisata Mangunan ya Pintu Langite diganti Mangunan Kang Winarno ya ngunali mayang ning Parangkusuma ya Parangkusuma Kang Winarno ya pokoke mengkari ganti jenenge wisata ya wis matur nuwun Mbah Tukimin ya pancen ngono ya ayo suasana wis sepoi no ya angin wis saya temercep iya mulai padha digerakke awake men saya men ketok padha kepenak ya ayo Mbak Orisa kepareng diaturake monggo jumeneng Mbak Orisa. Nah ayo sa wis delok kowe ngadeg ngono ki rasane wis anget. Ha iya. Kok saged e? Lah ya wis suasanane iki tambah anget ya. Ayo diaturke tembang apa kangge mlipur para rawuh, para lenggah. Iya, para rawuh, para lenggah semene iki no. Ya. Pancen ya ora ketok, saka kene pancen ora ketok ning ayo nggone we kaya nonton bal-balan kok iki. Iya. Ana sing ning dhuwur, ana sing ning isor. Iya. Ayo ngaturke apa sa? Tandha mata nggih, Pak. Ya, sing kepenak nganggo di apa jenenge rada dijaipongke men rada suasanane men kepenak. Ya. Tandha mata. Ya. Dibawani Mbak Orisa. Nggih. Memanise
kandas luwas wira muntang manting tanjena kang masih rodoh wong bagus neno gampang temban ambeh beda ya tanda mata dados
trikel-trikel leh mun joget. Iya, ora padha karo Oke, Pak, kendang. aku kula ngeten kendangnya mboten. Ah iya ya kudu dikompake. Oke. So nek kowe ngono, kendange kon ngenekke. Iya, iki manisa. Tung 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 jleng ngono. Ayo kowe ngono kendange meneng wae. Nggih. Mamring. Dereng kenal, Pak. Iya. Nggih. Dikenalke. Ya Mas. pancen kudu anu kok ya kendang karo penari kudu nyawiji nek ora. Ayo ganti Mbak Ika. Ya, wis coba kaya ngapa. Kowe nek ngene tonjo e. Yuk. Jajal iso pas ora engko. Iya. Mbak Ika, iki saka Tanjung Sari. Apa, Pak? Wah, anggere kleru awas kowe. Duh, rong kenalan ya, Pak. Iki sing ngendang asmane Mas Denko. Oh. Mas Denko. Mas Denko ning kudu susu lho. Susu dong. Denko. Iya. Ayo saka aku nek njukuk pengendangku ora cedak-cedak kok. Iya. Saking pundi? Kuwi saka Surakarta. Oh. Asline mbuh ngendi artine asline kose ning Surakarta, kendangane apik kuwi. Iya, ngono ya, Mak. Mas Denko. Iya. Nggih. Ayo. Sing nendang Denko, sing nyanyi Sanslik. Susu kok karo sampo. Ora padha ya ana ora padha ya. Ngatur. Kaduan. Heeh. Napa nggih? Sing gampang-gampang mawon. Apa? Gubuk asmara. Ah, kae penonton gubuk asmara nek kowe iki berdiri iki wis penonton wis langsung ngerti. Saya penontonnya awake dhewe sing nang ndi ngetut iki begitu Ika ngadeg wis kaya gubuk ngadeg pisan. Ajenge yo mboten. Oh, jelas nek kowe dadi gubuk aku jelas ngeyup. Sini. Nginep aku bakal. Iya. Ayo. Gubuke kaya ngene teneh. Ayo mesti ngak-ngek. Lunga-lunga sing ngeyup. Dibawani Mbak Ika monggo. Apa, Mas? Oh iya. Nano, gubuk asmara pengendangnya Mas Denko. Digawe apa jeb-jebane digawe sing angel men. Soale Ika iki nek muni wek ngono kuwi angine mak wus. Pak niki angsal saweran. Saking sinten niki wau? Saking sinten, Pak? Kok sapa Mas Bimo? Saka sapa? Sing Kok gampang sapa? iki. Halo. Sini. Oh, saka kowe dhewe to asline. Ngaku. Arep nyogok Ika kowe, heeh. Ora usah wedi to, ngomong bae. Cah celinguse setengah mati. Kok terus wedi? Rasa wedi karo Mbok D. Iya. Ayo Ik. Nyingkar nyingku. Hop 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 hop. Ben redeg. Salaman sih kek. Salaman. Bi, salaman Roika iki engko tekan Mas ya diganane kok. Ayo, santai wae Bim. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur
Apa kowe iki bawa-bawa rasa gagas wong-wong kuwi. Bawa gagas wong-wong kuwi malah kanu. Arep nambahi apa piye? Lelampahan kang tresno tulus nadyan nengku buk es moro ya lelo ngau kendang batangan sing terus dikendangi Jaipong ya tak deloke jogetane iso pas ora ya monggo ya apik tenan. Gimana? Aku apik nek kowe iku, kowe kulino joget campur sari kok. Oke, tak ndang, tak ndang, tak ndang, ngono ku ya iso pas kowe iso. Ngono, iya. Ya terus Ya lanjut. dipas-pas kae dah. Heeh. Lanjut. Penak, tapi penak mah. Weh, Penak. kondangane. Iya. Wah, ya. Jos. Iya. Ya sesuk ditemplekke meneh kendangane kuwi. Nggih. Ya, engko nek anggere iso pas jogetanmu iso pas ya penak disawangi penak. Ya. Lanjut nggih. Ya. Sedotan sajroning ati datang saya merahati aku kowe dadi Jas, ya. Luwih menikmati kakendangane. Jeng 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 ngono kuwi. Kaya kepinuk, kaya lentur banget. Iya. Kaya sing muni alah ngono kaya suarane sing ngenong ki maku. Nyuwun podang kuning keng nyekar Mbak Agnes. Saking sapa niki, Mbak? Oh, saking ngandhap. Nyanesnya nyono ditewi. Ya, tampani ya. Ha iki podang kuning. Ayo. Ya Mbak Agnes, pokoke engko dicobani kabeh. Ya, men paske pengen. Gayeng. Kok gayeng? Ora apa-apa, ora usah dadi lunga. Wiyaga-wiyaga urang gawean. Wis ben. Keseran. Yo bawani nak. Ya anakku wedok, ya anakku wedok Agnes. Podang kuning, ya. Nadyan wujuh tembung peksi. Nadyan wujuh tembung peksi, ya. Seneng dinggo
dadine kemranyas ning awak. Iya. Tenan. Rasa digagas pokoknya. Iya. Pokoknya semangatnya tetap awakku anget. Ngono ku mesti engko anget dhewe awake. Iya. Ra ketang ana sing ilang. Heeh. Loh, nanti iki. Isi podang golek isi podang kuning iba bunga Tinggo penyemangat anu no. Loh, tanganku nanti no. Tanganku nanti. Wah iki. Napa to? Hei, dagelane Sri Mulat biyen. Yo, monggo. Sampun. Matur nuwun Mbak Agnes ya. Saya bengi. Aja kuwatir. Butuh engko lakone kecekel. Ya. Panggere Bagong wis diduta, ya wis. Ya. Ngono ya. Matur sembah. Ayo Mbak Elisa, kek cekat-cekat. Ya. Mbak Elisa, ya. Napa, Pak? Le wonge mangke bus pong-pop mangkene. Sapa? Bus pong-pop. Bus pompok ora. Iya. Ora ngajar bus pompok nang pinggir dhewe lho, Kang. Sing ngajari panjenengan niku lho. Ha iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk, aja ngantuk lho yu. Kok lagi terbuk. Malah nyemelangi aku rada geser ini. Rada rene mesake. Tin rada rene Tin. Kowe iki isih jembare kok. Kae mesake Mbak Prastika lho aku wedi. Iya. Ayo sok nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mriki, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong apa? Nggih saking dalu sedaya mawon. Sowan kula wonten mriki montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki le nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Montok. Muntuk kuwi arep metu kuwi muntuk. Nek apane sing metune? Kok sik kita omongi basa Jawa ki nek muni muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Tapi nek muntuk loro beratine arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Oh ngono. Iki siji muntuke siji. Heeh. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu Langit. Lah iya
Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke pintu langit nek ngedonge kowe budrek ndasku. Ya iki sanggo selfie Om. Heeh. Nggo selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwih apik meneh ya, Pak. Iya. Soalnya iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne. Iya, becici. Becici matamu becici ngono. Becicil kuwi. Mecicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Becici iki nganu apa jenenge becici iki tempat wisata ku ya ana. Becici puncak Becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dadi iso pindah-pindah. Iso ning kene ning kono ana homestay, ana kafe-kafe. Iki kafene ya anyar yang ngarep monggo transit. Ya. Oh, Pak Duko wis mbangun kafe nang kono nek kene luwih apik. Wah, rame banget, warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Ya berangkat saka kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku mbiyen yo kere, Pak, makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono, dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon, Om. Iya. Oh, toh, Pak. Iki ben dadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane. Nawi membutuhkan kreativitas apa meneh apa generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu do mikir. Generasi kok do muda ki ngapa? Muda dudu wuda. Oh, muda. Masa ya wuda ya saru ra paring. Rapareng. Muda, generasi muda, taruna, bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir. Masale yo digawe tematik ngono pamane. Apa iki gandeng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-keteke ngono. Apa ana apa? Ketek. Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang utan kan saiki orang utan lagi dilindungi misalnya digawe apa sing apa rotan-rotan apa-apa engko digawe orang utan dari destinasi biar orang itu mencintai orang utan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, wis ngono lho. Dadi basa Indonesia malah jelas. Oh iya. Basa Jawa ki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon cacal basa Jawa. Lah iki kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dicacal karo melaku kok. Ya dijajale terus. Nek misongko dicacal terus. Kuwi mugi-mugi mungkin nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenane misale digawe ning kene iki. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jadilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentanan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa iki WW-ne wis ana 10. WW kowe gombele. Ana macam-macam kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok ndasmu dinai. Ndasmu kuwi rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to. Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas ra payu Pak Seno Ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggapmu ya akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya semakin tematik engko semakin disukai. Oh ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Monjonegoro ngono. Monjonegoro. Padake iki utakku kecerdasan nek dadi sinden ki. Oh iya. Dunia aku dadi duta wisata apa-apa yo. Duta pariwisata ya. Paling ora heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Ya apa iki gen. Ayo gerajakan. Ya manfaatke Mas
Den kuwi men ngendang cara Banyuwangi. Ya Grajakan. Bawani sik. Nggih. Nuswan Toro ya mangga gek wong apa ya kaya iya kok ke sampun lah di Banyuwangen ke jan sip iya ngono ya mak iya